alun-alun Kota Batu. Kita belok ke kanan arah Sangat. Kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melanjutkan San Mori bersama komunitas HAI Honda ADV Indonesia Capture Malang. Start mulai dari Padakofi, Kecamatan Bumiaji, menuju Puncak Brakseng, Desa Sumber Brantas, Kecamatan Bumiaji, Kota Batu. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Waya sore aku mlaku karo kancane neng alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan. Cuacanya sadil ya, kapan les kan cuaca. Kediri oh pada gini ya. Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ono neng pinggir bengawan. Tapi pada Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh
Subhan Talun ya. Kapan bunga matahari Agro lembah tretes wisata view Mumpung ono barengane yang. Iya makanya. Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh Tempatnya di Tegalan ini yang bisa apa lagi tas? Kalau koncongnya apa dewean? Oh, oh nggak map. Tak kira udah ini yang mau yang tak kira. Taman Pagoda Di Sumber Cipu Taman Tirto kesini ya. Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Doho wes kilure jroning ati stasiune neng Baluwerti panggonane Cuaca itu penting kalau gak hujan ya. terminale Dibilang. tamanan kuwi jenenge setono petek pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketika Jadi transfer yang apa sih? Uang bensin. Jam 09.00 mau pujo pira udah. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan konteno dijamin ora bakal rugi Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Selo Mangleng Taman Rantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran Apa lemen ini? Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih.
wayah sore aku mlaku karo Apa jenenge? Kayak bose apa sepeda? Sepeda apa jenenge? Merek apa kayak bosemu? Setilo. Muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Brantas ono ning pinggir Bengawan. Berarti karo ikemu ya 20 yang Taman Hutan ADP-nya tok 19 mau. kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balarang Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ning pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto Taman Pagora Sumber Cibut Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho wis kilure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge Setono Petek pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih Apa sih? Ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki Kupat, ya? malih tahu kuning keco pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri Ada yang begini ya ini. ora ketinggalan karo seni tradisine
kepang ketrek okang wis kondang kaloko. Ayo Itu apa ya ruame sing penasaran karo critaku iki. Dan pokteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng. Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Berarti sih duwe klakson kayak gitu aku tau. Ya. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame. Muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng. Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi. Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman. Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes wisata view 138.
Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, Ya, loh, di pendakian ya. Stasiune panggonane terminale tamanan kuwi jeneng Dhuwur iki lho belokan. Setono Peteng pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang ketrek okang wis kondang kaloko ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan konteno dijamin ora bakal rugi Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Selong Kurang ngeseng. Taman Rantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya gaya demi pikiran wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kegocekan bebarengan sing do pacaran Ayo, ini dek, 10.000, 5.000, 10.000. Kutha Kediri Cepet aja nih sana. Mana masih? Taman Sekartasi lan Guwa Selong Mangleng Taman Rantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya gaya demi pikiran Ya tak mau ngomong ya kalau apa sih cepat. Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerem
Tikalapan Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang Ngapa ya dilega-legane ya? kabeh kuwi Oh, ana ning Mojokerto. Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho meski lure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge Setono Peteng pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih Ojo lali kuliner lan Kalau percabangan itu yang di kalau percabangan ini di pecel punten benjing mriki malih gede gitu tahu ya. kuning gedhong pisang Saya ngeturnya itu lebih bingung ngematnya. Lah ya kata-kata mau gede ngemat. Kita adem. Itu kayak adem ya. Nanti gini ya anak. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan kokteno dijamin ora bakal rugi. Di bareng candi. Oh ya. Tok Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekatasi lan Guwa Selo Maneng Taman Trotan Ngono ya. ono ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya Iya, Pak. kaya demi pikiran Kira apa? Ada betul. Kalau ada nih. waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen Yes. rame. Oh gitu. Muda-mudi Oh, kegojekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan mesrae
Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Brantas ana ning Kita temu kafe ini, oke. Taman Hutan Jayabaya gaya demi pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Buntu mas. Taman Wisata Suwargo Ini kiri sing di jalan oke lho. Ning pesantren panggonane Usia Kemudian di kebun bunga sempalan oke sing di. Di sempalan kan oke tuh yang. wisata view 138 Buntu mas ya. Keluar saya mana mas? Keluar jalan raya. Selain itu, selain tadi kan saya dari sana. Wah, ada mobil itu. Oh. Kalau lewat sini nggak bisa ya? Ketemunya itu ya, ya sedan merah aja ya. Ya, ketemunya itu ya. Makasih mas ya. Ya. Yang pertama ya. Makanya aku ngomong percabangan oke. Sumber Ciputaman Kertoyoso Taman Gronggo Taman Ya saya ngomong selektamu wis di sini. Nyari kan ya. Memorial Park Jembatan Brawijaya Iki ya percabangan. Ekonomi ya percabangan. Meski lure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane Gitu iki ya. terminale tamanan kuwi jenenge Setono Peteng pasar Di kafe, mang kafe ya. Loh, iki lho, ini kan mang kafe tuh ya. kandange macan Ini kok kayak begitu. ojo lali kuliner lan oleh Yang ku nek terpaksa balik orang. pecel punten benjing mriki malih Oh, Pak, serah ketemu dah. kuning gedung pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang kethek okang wis kondang kaloko ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan kokteno dijamin ora bakal rugi
Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng. Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Masa mau kak kan jangan pikiran gitu. Lagi gitu ya, pembatuanan ngomong ini. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alur-alur Kepacut kok mandarono, kebatu kok mandarono, kok male ya. Muda-mudi Kan kudune pacute ra, batu apa jare. sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Ade orang ini. Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng. Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan. Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi. Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman. Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga Berangseng ke jalan anu yang ya, nang sawah yang ya. Lembah Tretes wisata view 138. Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Sumber yang berarti ya. Taman Pagora, Sumber Cibut, Taman Tirtoyoso. Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni. Memoria Park, Nah sepeda lah gak apa-apa lo mobil, oh, tapi sedek. Jalan Roho, wes kilune jroning ati. Stasiune ning Baluwerti Panggonan. Nah kalau pengen cedek yang ya, ya. Terminale amanan Hah? kuwi jenenge. Nah iya. Kayaknya ditarik orang ini ya. Pasar tradisional
Stadion Brawijaya kandange macan putih. Lagi kepacat terus nih. Ojo lali kulineran oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih. Iya orangnya. Tahu Ada piu kan desa wasak kedok ya. kabeh kuwi ana ning kutha Kediri, ora ketinggalan karo seni tradisine. Jarang Kok adem ya nggak bilang? Adem. Oh punden iki yang paling ya. Punden. Ayo dulur sing Mbah, permisi lah nggih. ceritaku iki dan buktekno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri Cerita besan kok anu omahe depan. Iya. Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Wayah sore aku mlaku karo Ono. malam minggu Akhirnya kok langsung pesen yang muda-mudi ada yang pesen lho. bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Lah yang ada video tadi nanti yang Wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. tulisannya di sini. Ini. Taman Sumber Padang, wisata sumber Cakarsi, Taman Balarang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Ada pacaran lewat ini ya. Antang gitu. Pesantren panggonan
matahari agro lembah tretes wisata view 138 Gunung Yang mukah ini. Kloko lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Listrik gitu kan. Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Cekak banter. wes kilure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge setono petek pasar tradisionale Terus aku boleh pegang kaki. kandange macan Iya. ojo lali kuliner lan oleh-oleh Oh, begini ditarik yang gitu ya. Ya. benjing mriki malih tahu kuning kecok pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang ketrek akang wis kondang kaloko ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan konteno dijamin ora bakal rugi. Iya. Oke kawan, kita sudah selesai mengeksplor kawasan Brakseng, Desa Sumber Brantas, Kecamatan Bumi Aji, Kota Batu. Setahu saya, akses ke kawasan Brakseng itu ada 2 kawan. Yang pertama, waktu kita masuk tadi yang berada di atas sana. Dan yang kedua, kita keluar dari kawasan Brakseng ini. Jadi terserah kita kawan. Misalnya kita masuknya lewat bawah sini, terus nanti keluarnya lewat atas sana, atau juga sebaliknya, masuknya lewat atas sana, keluarnya lewat bawah sini. Semua terserah kita kawan. Dan baik lewat atas maupun lewat bawah, semua ada loket masuknya kawan. HTM-nya per motor Rp5.000. Jadi bukan per orang kawan ya.
tapi per motor Rp5.000. Oke kawan, review kawasan Brakseng cukup sampai di sini. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.